Boleh nyanyi bareng semuanya? Yuh ceblok asetku. Kasih wis. Kalian enaknya manggil aku apa? Tante. Tante apa? Cece, tidak mau. Apa? Mamiu. Oke, Miu. Satu lagu spesial buat kalian semuanya. Boleh kita nyanyi bareng lagi. Ora ono sing jaluk di. Boleh lebih keras. Nang keluarga sing tatompo apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso apa kudu iso kuat mergo ora disanggo wong tuane kudu iso ngadeg dhewe rono jagalane ngene men anak sing rusak omahe Rekomisi. Boleh nyanyi bareng semuanya. 1, 2, 3, nyanyi. Tak ceritani kita sing paling ngarani nalika bapak lunga ninggal keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah apa Ayo dong. asik gawe tambah lara dua anak kaya ana ane kasih sayani sing kaya Bapak Ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen apa yen pancen kudu pisahan ojo nganti ana dadi korban perjuangan ning dalan dhewean ora ana apa dah ora ana sing jaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa apa-apane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire aku duwe iso kuat mergo disangka wong tuane kudu iso ngadeg dhewe rano jagalane ngene men anak sing rusak omahe Ayo Mas Boy. Melodi ada kembali saudara.
biasa sekali. Sudah kerasa apa belum capeknya? Sama sekali belum? Masih mau berapa lagu lagi?